Cuk, kowe wani ora nggawa dalan ngene iki? Alah, aku rong wani Mas nek dalan ngene iki. Lho iki dalane kebak lho rumah aku iki. Lah wanimu nggawa ki nek teko ngendi lho, Cuk? Engko nek wis teko dalan gede kono ya Mas, tak gawane. Nah, Cuk, iki wis teko dalan gede arepan ngarep iki. Bokek kawonen. Tak goleke nggon rata ndur kono sik, Cuk. Dalane nyengkrek parkire ra penak. Nah, ingkirne kene iki. Ya. Wis no, kono ndo. Ya Mas, tak gawane. Wis kendang iki kono. Ya Mas. Ora. Sane sik, pione kae piye? Nek mobil ra, nek mobilku sik. Sik mobil no. Yo, maju kalem. Pas sepeda kae. Nah. Wong awake teko pom kono to. Ya Mas, ini ngisi solarisan toh biasanya toh. Iya. Sane pateni, nah. Barutan dalane. Peteng. Kene saya dan terus kene ya Mas. Iya ketoke telake yo to. Semakune santai ini iki ae. Pokok kosokan jatahmu to saiki to. Ya Mas. Nah, iki ngarep iki wis arep teko pom to. Iya Mas. Kene solar ora ya Mas? Embo enak apa ora? Muga enak Mas, esuk Ya kalem enak kae. Kalau lampu bayar enak iki solar itu. Oh enak Mas solar Mas. Iya, Foto antri Mas. saya spend. Ojo tok pipir banmu nembing. Ah, wis kene sik. Wis parkir. Ya Mas. Antrine akeh kae pome. Antri solar. Wis kene sih Mas ya. Ya wis, Dang. Kalau kono ya, ini ramo.